Jangan kata omongan ini kita iki. Wong iku serep. Tinggu cara tinggalnya dan kita kaya pinter serep. Kenal wong kita. Betul sama lapangan. Oh, jangan kata omongan ini kita iki. Wong niku sebab wong ngomong niku uga wong Jawa. Nggih. Niku nek lho wonten kawidak, tidak. Wigatosan ngoten niku sama dia semlane gawe kangelan. Wonten wigatosan dateng tenan Pak Lurah. Jadi sampean mriki niku pun dewe-dewe. Nggih. Nek Surabaya kaya ngeten tata-tarane ning maksude niku padha. Kita bapakne kudu nyambut. Monggo kudune nek kula sama nyambut gawe. Nek kan bunder rada ngen padha bendol bakal tulungan. Aduh, rak tupleng cilik. Ragung tenan kok iki. Nek jantungku copot piye? Tekan iki aku. Ini bulan mercon, bukan piye? Ora lah, wong tak ngejebluki kowe. Ora bayanina lho, ilang tekan rong mari iki. Kok iki kok ketok nemes ngopo lek? Kok sapa lagi mesunan ro pacarmu? Mungkin mas deg-degan kok jebluke mau. Malah usungan ku buang. Lagi poso ora lho? Alhamdulillah. Alhamdulillah iki poso apa ora? Ini sementara poso aku. Tapi poso ora. Beduk lek nek dina ora kuat. Loro latihan ben kuat. Poso-poso ngene iki setane dibondo kok lho. Dibondo. Ning nang sing ora lho lek. Wah, wah diurui po? Kok omong lewat ning ngarepku nggo es campur. Wah. Yuk nawani kowe? Ditawani lek. Yuk. Aku gelem seger. Wah, kowe nek ngono kuwi jenenge anak buah setan. Tapi pas beduk mau lek. Kowe kok ora dolan karo kancamu? Nanti. Kanca-kanca aku udah sibuk dolanan gadget lek. Oh iya ya. Zaman saiki cah cilik ceklane HP. Lah nek ceklanmu pas cilik apa lek? Rintang, sobo sawah, sobo kali. Oh, sangar lek. Nah, aku seneng dolan Mengeksplor. Nah, mengeksplor alam dan lingkungan. Ya, ning kowe pinter kowe, bener kuwi. Dadi nek dadi bocah cilik kuwi, aja meng sibuk dolanan HP terus. Dolan gadget. Nanti kamu bisa kehilangan masa kecilmu, kehilangan dunia bermainmu yang sudah tidak bisa kamu dapatkan lagi. Nek wis dadi cah gedhe sesuk wis ra iso. Ning aja lali sinau le sekolah. Yo, ra dolan mercon terus. Masuk. Neng aku nggak habis pikir lek karo cah gede-gede sing pengen kembali ke masa kecil. Padahal aku malah gelak pengen gede lek menghadapi hal-hal baru yang lebih menantang. Cah gede-gede kok do lemah. Apa neh gara-gara cah wedok kaya ora ono liyane. Bener. Wih, agak apa? Capek udah teko wae. Woi, kopling cilik. Masuk pulang manut dulan terus. Mau jadi apa kamu besar nanti, Cil, bocil? Ming wong kleru kowe doan. Bagiku kebunan adalah sekolah. Sekolah oleh pelajaran. Dua kowe iki sekolah mah dombolosan nulano PO. Bola, sing bolosane gaweane ujang lho. Nak wae kantal sing bar. Ya kok ngono kuwi le. Cah loro ini nanti awor, kaya laler gudik. Ning mesti do gerah. Ha iya lek ujang gudike. Nak wae kowe kuwi laler ijo sing ning tai-tai. Berarti kayak kuwi taine.
Dah. Ya kerah. Kondi wedok. Wile, aku mau petok ibumu, kowe kon bali tuku es buka. Tenan lho, ra aku sih lho. Tak bali sithik lek. Oh iya. Bali sik, Bro. Yo. Lambemu kok terus lek? Poso ora wis? Oh poso. Cah loro kuwi ODP iki. Ora ada poso. Poso yo. Lho kuwi to nyok ora tau poso iki. Poso yo awi. Walah, poso ora rada gumuk-gumukan. Wong kaya aku ngene iki poso ming dadi paidul lek. Poso ora urusanmu karo sing puasa to. Rasa ngurusi cangkeme wong liya. Poso ini ate golek ganjaran ora golek pujian. Hotel kuwi aleman. Widan, ning aleman widan. Poso iki ora oleh nesu. Nek poso iki rasa gawe wong nesu. Poso iki kudu sabar. Kene nek mun sabar coba tak antil. Yo, santer ora bales. Poso iki can ora gur ngapet ngelih rong ngelak. Atine kudu sabar ora oleh maya. Sabar kuwi jembare jan kaya segara. Kula oke sing kentekan nafas linglangi dan tenggelam dalam emosi. Mama muda memang menggoda. Apalagi kalau sudah janda. Apa hubungane nyok karo rondo iki? Sabar wae iki lho. Asu. Iki do dadi pelopor kebaikan karo kebenaran. Wong elek wis oke. Wong ora bener ya wis oke. Salah sijine aku. Wah iki elek opo. Elek. Elek kuwi dienggo contoh ben ora do ditiru. Dadi ya wong pinter sing ora nggo pinteri, sugih pengalaman sing iso tok bagi. Percuma cantik kalau bisanya bikin emosi. Mending rondo anak siji tapi mati. Kowe kedangan rondo ngendi nyok? Enggak rondo. Rondo iki penting ben ra akeh maling. Jadilan mangan beling. Tiwas tenanan wonge berpaling. Waduh, ora lek. Ngoro. Jam piro iki tok? Sana tak dilan ra nggonmu. Ora elek, jen sepi. Nggonmu ora jak? Gonku ya sepile, kukut. Ane dhewe ya ora ana tajile ya, Lek. Ora ana, Ci. Gara-gara kopet 19 ora ana takjilan iki marang. Oh, iki, Lek. Yuk nyore nanti, mendak gabut. Rong tani magrib. Oh iya yo, Lek. Ayo, Lek. Yo. Yo. Tidak wedoan ra lek. Dolan ora kudu wedokan. Percuma ana wedokan nek gur ngrusak kekancan. Mending guderan daripada rebutan wedokan. Enak kekancan nek pacaran gaweane gur nesunan. Marai pikiran, rajin dolan ning omah malah edan. Ya yo lek, dolan. Ya iya. Goblok. Bulan terus mau jadi apa? Kamu besar nanti cil bocil. Apa hubungane nyok karo rondo iki? Asu. Percuma cantik kalau bisanya bikin emosi. Mending anak sih. Kayak Gonku ya sepile dongkot. Gonku ya sepile dongkot. Lagi guyung Ngawe. lagi ngapa guyung iki? Kantu mati. Goblok kan ngomong iki. Kan. saling action. Gonku ya sepile dongkot.
Duwe yo lek ono masuk. Kalo aja wis bener tak yo. Ada duwe yo ora ono tajil yo lek. Oh, gile. Oh, wis,